Kene iki. Entek. Entekno. Ya wis entekno. Iki dapuk apa nih? Kowe kudu gelem tak rabekne. Karo bocah pilihanku. Kowe ya ngono. Kowe kudu Kula nuwun. monggo. Monggo dawuh, Pak. Niki napa Rama? Saking Bang Mekar. Kowe lho yu rong bayar lho yu. Kowe nyilih. Wis tak omongi, lah nyilih aja oke-oke. Iki aku isin diparani kaya ngene iki mangsamu. Sing utang ki lho sapa? Sing utang lho sapa? Ketuane sinten? Jatuh tempo lho. Jantung tempo kapan? Jenenge sapa? Dinten iki. Dek iki lho wis cicil. Pak Percil nggih. Nggih. Anu motore wae bayar. Iki lho, piye kaya ki? Sampe sapa? Ya. FIF sampean. Nggih FFF. Kula Bang Mekar, Mas. Bang Bekar, tagihan, Mbak. Nggih nggih nggih, mangke matur. Mangke matur. Sampean sinten? Mana sinten? FFF. Loh, namine namine. Cemple. Cemple wonten catetane, Mas. Loh, sampeyan yo duwe utang. Kowe kaya duwe utang to, Plek? Ki jane piye? Duwe utang, Mas. Asik. Sekarang kita bagi. Dibagi Kowe sih kono apa sih kene? Manut aku, Pak. Manut. Aku kene, aku kene. Oke, kalau gitu saya yang sebelah sini. Oke. Oke. Kita harus lihat Iya. iki wilayahe Parang le. Parang Magetan. Ning desa Parang, Heeh. ning pasar Parang. Iya. Wong sakmene biyane mangsamu mung pengen ero gantengi Percil. Alah. Percaya. Percil lo ganteng po enek. Iki lho grupku tak tekoki. Percil ganteng napa elek? Elek. Oh. Elek no lo. Aku ijol grup le. Ora iso. Mas yo kene. Iya, oh iya, iso Ya. grup yo takonono. Titenono. Nyapa? Percil ganteng napa elek? Elek. Elek no lo. Tanggane masalah. Pilih ndi ya, Pak? Aku milih kene, aku milih kene. Sing ngarep kono lho mbok takoni sing mburi. Mah, iki mboke iki mangsaku padha ae koyo mangsamu. Aku milih kiri, kamu yang kanan. Oke. Kita saya- lihat dari kiri ke kanan itu sing menang sing ndi. Oke, berarti batasnya kene iki ya. Sok tukang syuting iki rak rono, Ya. awakmu kene aku. Oke. Oke. Sebelah kiri panggung mana suaranya? Tepuk tangannya mana semuanya? Loh. Oh, ngono mbok pamerno aku. Lagi ngarep tok sing Nggon kok tuwek-tuwek sing kono iso nyanyi. Oke, aman. Nah, grupku ngarep sampai mburi sampai bakul-bakul tukang parkir melu bengok kabeh. Parkir adoh ning kono. Rungokno to. Yang sebelah sini mana suaranya? Ngerti kowe. Ngerti kehebatane grupku ngerti. Yu sing banter koyo isin aku. Ngono kok Masa kalah karo sombong. grup Pengen ini. ngerti gantenge Percil ala opo. Ini ya, Lah delok, jalan delok. arep bocah apa? Ya tak delok. Oke. Kalau santai kau saya. suka hati bilang oke. Iki sik oke. Iya. Urung liyane. Oke tok lho kaya ngono suarane, gak ngeri nggonmu. Heeh, santai. Delok sih. Nadane? Kekuatane sepiro? Pira? Aku rada budek aku. Nah, pancen iki awakmu wis Kalau tuwek. kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tepuk tangannya mana kiri panggung luar biasa pada malam hari ini Parang istimewa. Durung ngerti kehebatane grupku. Iya, oke. Masih semangat. Mana suaranya? Aku milih awakmu kleru yu, aku yu. Nggonmu melempem kabeh rene suarane belas. Awakmu iso oke, iso hore. Sing kene mung ayo ngono tak oke. Bilang ayo ya, oke? Oke. Tangannya di atas, oke? Yo Kanan, manut telu kiri, kira. kanan manut. Ben rame. Yu, kowe grupku Kiri, iki selwentek. kanan, kiri, kiri. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate ah. Apate ah. Grupmu iso aha ora.
Jare grupmu tuwek-tuwek iso aha-aha. Nggonku tangane nggonku takon ngene ngomongnya asam urat cil. Wis jumbo aku 6, grupku ya 6-6, awakmu tuwek, grupmu ya tuwek-tuwek. Ngomong yo jalukmu Ambyar ya, ambyar ya. Oke. tak usaha. Oke. Aku ramah yen kok cuak, sing penting kowe bahagia. Tepuk tangannya mana semua? Selamat. Kula kudung coklat meneng ae to. Nyapo? Wis sesuk lan delok aja ning ngarep yu. Nyapo Mbak nyalane Mbah? Kancane nyanyi ngowo ae. Iki lho, ambiaran to. Ambiaran to. Ngomong tak turutane aku yen kon berjuang sing penting kowe. Tepuk tangannya mana? Dam, ngutake rokok ijol teman. Ora iso. Kudung coklat. Kowe modere wis njaluk sing sebelah kono. Tapi lak iki, lak lagu iki mesti grupku. Grup apa? Patayat. Lagu apa? Gila percaya. Patayat apa? Apa to, Kang? Jelebut lagi iki. Grup Patayat apa to? Mbok kene Ojo angel. Kaping 3 AC ing bocah Iso. uga marang Iso. Bisa. Oke. Uga gawe. Santai. Kaping 3 ing bocah uga marang Ya. uga gawe. Yo, kaping 4 Duar. Iso apa to kudung kowe? Ngono kaya. Blas. Bahasan kaping 4. Lah ngono kok sombong awakmu karo aku. Aku ndelok grupmu. Grupmu sing sebagian kene. Sholawatan to? Iya. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Sholawatan ngono kuwi. Sholawatan. Ngerti ora? Yu, sesuk lan ndelok campur sari ning mburi yu, aja ning ngarep yu. Isine grup kowe iki yu. Delengi yo anak soleh-soleh kabeh. Iya. Oke. Kaping 3 bocah uga marang ruga gawe. Kaping 3 bocah uga marang ruga gawe. Kaping 4 Ini. Aja cepet tahu, aja cepet tahu. Weh, nyapa ta? iso. Gila. Sing iso syutingan lho. Iya. Kaping 4 lho kok anake. Apa? Apa, Nduk? Apa, Nduk? Alah, mbuh. Sing ngerti yo sapa? Ngono mau tak takoni apal. Oke. Selawatan ya. Oke. Lah kok teko kaping 4 teko anake. Piye Nduk terusane Nduk? Piye? Ya mbah yuyu. Lah tanggamu. Lah kok padha karo sing kene. Kowe iki ra ro bengi iki sangat luar biasa. Luar Tepuk biasa. tangannya mana untuk dinas-dinas yang terkait. Betul sekali. Pak Di sini. Ibnu, Mas Ibnu. Mas Ibnu. Sing Pundi ta? Pokoknya ngono kuwi. Lah kayak Mas Ibnu sing nom kae. Ah. Kuwi kanca kentel. Wih, kanca karo awakmu. Pokoke sugih tak kanca. Lah. Wong kok kaya ngono kuwi lho. Ya sugih ora duwe kuwi padha wae. Ganteng, elek, ayu ora kuwi padha wae. Ora padha. Lah kok ora Bedane padha? wong sugih karo wong melarat ki beda. Bedane apa ta? Wong melarat mikir sesuk apa sing dipangan. Iya. Nak wong sugih mikir sesuk aku kuwi kena penyakit apa. Bedane kuwi. Kowe kudu ngiling-ilingi. Mangan apa-apa iso. Mangan iwak sembarang iso lah sampai kolesterol. Lah lek wong melarat paling apa panunen. Lorone lho sing ora bejaji. Sebab saiki Panu kesehatan kadas paling nemen-nemene watuk. Lah wong sugih ginjel, paru-paru, jantung. Ngeri wong sugih. Dadi wong melarat kudu bahagia wele. Berarti awakmu seneng sugih apa melarat? Aku secukupnya. Alah.
Ngono. Bu Evi. Wong awakmu ya bar lara ngono. Jangan bilang begitu, Paman. Oh, sapa ndadah cokot nyamuk lara opo? Aku iki kena penyakit demam menggambar. Demam berdarah. Ya lho penyakit kula aku. Kena kuwi teh saestu, Bu. Jenengan lak gadah anak kecil, lak enek apa kuwi jenenge banyu niku ndang dilaki saestu. Pokoknya intine kula nate ngalami kena penyakit Demam berdarah. Demam berdarah niku. Aku ngono watuk pilek 3 dina rampung awakmu 11 dina. Ya ora apa-apa to. Ora apa-apa piye. Tapi kan trombositku mudhun. Lho, trombosit mudhun kok bahagia. Ya ben. Pokoknya aku kudu bahagia. Trombosit normal. Wis ora usah mikir penyakit, sing penting mikir bengi iki lho. Bengi iki nyapa mbok iki? Kene iki lho sing delok akeh, sing guyu akeh, sing nanggap arang-arang. Lha kek dari larang. Sapa ngomong larang? Lah kek Murah, percil murah. murah, Bu. Pokoke wedhus lanang siji wis kena nggo nanggap guyon maton cak percil CS. Omong apa kowe? Wedhus lanang siji kena nggo nanggap Sing guyon nemblongi maton. mbahmu iku piye? Enek tutukane, Mas. Tutukane apa? Wedhus lanang siji kena nggo nanggap percil CS kuwi panjere. Oh ya wis ya. DP-ne kurangane nak wis rampung. Kuwi lho bener. Bolo-bolo yang tepuk tangannya mana untuk Pak Ibnu Bu Evi? Karena kalau nggak ada belo-belo yang di sana nggak mungkin percil enek ning kene. Alhamdulillah. Aku mlebu jebleng ning mburi kan parkir. Heeh. Ning mburi. Wah, angin iso yut. Aku dadi wong parang mendino paling masuk angin ya, Le. Ya memang ngene iki silir-silir enak, Pak. Syahdu hawane. Sadu dengkulmu. Dienggo pacaran ning kene penak. Ya lah pacaran bojo wis kaya ngono. Kaya piye? Lho, kowe aja ngremehne wong kowe rabi pirang taun. Lho aku wis suwe no, Pak, wis 14 no, Pak. 14 taun. Wulan. Eh? 14 sasi lho. Lho, alah 14 wulan kuwi cinta-cintane. Wong iki lak ngomongi aja rabi sing 14 wulan setahun 2 tahun. Ngomongi belajari sing rabi nek 5 tahun ke atas. Kuwi waleh-waleh. Malah yo padha ae lho. Ora Yo percaya. pagasake nama dawa romah. Yalah kowe rong wong wedok iki lak wis mari meteng. Heeh. Jebrot. Wah, kuwi kaya tremos lho weteng iki. Mosok ngono kuwi, Pak? Iya, ginjur ngono tak omongi. Mosok mangula kuwi, kowe lak duwe bojo kudu diopeni tenanan. Dhuwit bengi iki oleh pira blekno. Bojone Bang Mekar. Sebang Mekar kuwi lho blekno bojone kabeh. Ya lah kowe diutang ya bayaran sik, liyane ning bojomu. Nyapa mikir utang? Sing penting tok dhuwit. Lah kowe ora mikir utang kapan balekne ning nggonku, mamu. Kowe diutang ning aku, tak bacok ndasmu kowe malah. Ya maksudnya Wong kuwi sing penting nyambut gawe. Nyambut gawe. Paham enggak? Heeh. Bengi iki ngibur masyarakat, piye carane masyarakat ki seneng atine, Betul. ora mikirne utang, bengi iki ra ketang sesuk mikirne. Iya lho bengi iki bebas. bahagia sing penting. Bahagia ditanggapne Pak Ibnu Bu Evi, tanggapne ning kene apa nek kancaku dulurku lanang Mas Tanto. Heeh. Komplit. Mas Tanto kae. Alah, bolo. Dadi kabeh iki kanca, kabeh iki dulur. Dulur kabeh. Pak Ibnu wis ngendikan, sesuk acara kaya ngene iki sak wulan ping 3. Alhamdulillah. Masyarakat setuju? Matur nuwun Pak Ibnu sak wulan ping 3 ya ta Mas ya. Ayo Pak Ibnu besok ngeluh kamu. Lah kok iso ngeluhi ngapa? Lah ping 3 sapa sing bayari dengkulmu bayar. Rumah saku lek tenanan kuat jagakno nggo bayar pario. Pario apa? Kok kowe peda sitok etek pario. Lah ya digas mundur. Ayo nyanyi sing apik. Mau lak nyanyi kan wong loro. Oke. Kowe nyanyi dhewe ya. Nyanyi Sesuk penting bojomu aja tukokne wedak sing ndek iki lah. Wedak apa Pak kuwi wedak paling apik lho Pak. Skincare rego 40.000 jare skincare pondot iki asline. Lho 40.000 piye? 45. Kacak 5.000 lamu ngeden kaya-kaya. Larang lho kuwi. 45. Lah timbang wedake mbahku. Piro? Regane 2.500. FIFA nomor 4. Sing digawe watuk mbulek kuwi Bul kuwi. Kuwi sik larang wedake bojoku apik kuwi Pak. Dienggo iso Saestu bojone slentem niku awireng. Duh, ngomong ayu ngono lho. Digawe skincare rego 40.000 mara ning omah mamane kok ireng. Lah kok saiki mblotok-mblotok kok tekeke lho kulite. Hati-hati lho, Tem. Lah ngekei bojo ki sing gedhi pisan lho. Yang penting kan sesuai iklan. Iklan apa? Setelah memakai bedak ini akan ada perubahan. Bener perubahan lho bojoku. Lah berubah dadi ketekek ora padha ae. Terus mangmula kuwi omongane bojomu kan sik enom. Heeh. Aja nganti ditato alis. Lho, nyapa lho? Kuwi untuk style, Kuwi untuk sik fashion. kuwi nom tato alis set ora kena dilaki. Ben ora usah gambar-gambarne, Pak. Iya sik enom, kok lek wis tuwek melorot sampe ngisore mata, gelem. Nggonku enek wong ngene. Alise ning ngisore mata. Nah wis tuwek melorot. Melorot. Ora masalah. Iso kan iso kae.
operasi plastik. Ditarik dadi kenceng neh, alise balik ning gone. Dikenceng. Oh, balik munggah. Tarik kebanteren, alis ning kene, cangkem ning kene. Gelem kowe. Mangan ning kene. Ditomu gelem ya. Apa yo enek. Wis ben tegak. Awak wis mbok omongne kaya gak mungguh kabeh lho. Maju, nembang sing apik. Ya tarik ning kene cangkem ning bathuk kuwi modele. Wis ora. Cangkem ning bathuk terus liya-liyane ning ndi? Lah ya coba pikir wis to. Pikiran uripmu lho wis. Pak Ibnu Alfandi Yusuf SE. Pak Ibnu. Bolo kentel. Bolo neh. Ora percaya. Lah nyapa to ora percaya? Ora percaya nyapa percaya tekan kene kok gelem. Sebabnya apa percaya ning kene iki? Ya sebab ya wis nyedulur karo masyarakat. Dulur jengkolmu ya wis dilunasi. Ora dilunasi ra mungkin tekan kene kok rumahku. Nyadane Mas. Awakmu kok sebolone Pak Ibnu wong Pak Ibnu kuwi pinter, awakmu pekok ngono. Goblok ra apa-apa penting sugih. Sugih kok bangga, sing penting kuwi pinter. Pinter apa? Pinter ra duwe dhuwit ora merongos utekmu. Lah saiki nak umpama sugih kaya awakmu, tapi pekok. Ya, Gampang diakali wong. Ha. Sing bar kapusan 20 juta sapa? aku Nah ya. sodako. Sodako. Ya pekok kuwi kok. Gampang diakali wong. Ya bet Nyanyi. nyanyi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mas. Mboten menika mboten. Awakmu gemes ya karo aku, pipiku sampe ciwil kene. bocah koyo Gemes. sapi teng gemes. Aku kan gemoy. Yo. Lha nggih bokongan anak gemoy. Bokongan apa? Ih bokong asli Kak, bokong asli. Belung-belung tok lho, bener lho. Belung-belung tok gedhi papak ndek Mas Dita. Mbakmu. Glontang glantong. Wae pait lu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syaiton. Masa syaitan. Tak kok nyanyi lho kok. Lah ya ndonga Oh, iya, sik Kang, bener ndonga ya? sik. Iya. Ben selamat dunya akhirat. Iya, iya, Amin bener. Allahumma. Amin. Sing muni amin banter muga-muga utange lunas. Amin. Sing ngutangi lali. Amin. Gak mungkin. Masa ora lali Kang? Ora lali BPKB ku jeleput saiki wis 2 tahun tak enteni ra metu-metu. Utang ya dicuwateti. Ya ben wong perhitungan iki penting le. Samu. Mau kita selawatane apik-apik. Pinter ya? Mesti pinter-pinter, Iya. pinter ngaji kabeh. Kalau le, sing apa kae? Lontong-lontong tahu, lontong-lontong Alah lah. Senengane selawat kuwi, liyane sing anyar kuwi lho. Sing ndi? Kalamun qatimul la yumalu sama'uhu tanazzaha an qaulin wa fi'lin wa niyatin bihi astafim min kulli da'in wa nuru dalilul li qalbi inda jahli wa hayrati. Allahumma sholli ala Muhammad. Kawula cilik padha nelongso iso ora? Iki lho, iki hafal kabeh iki mau. Lontong tahu lah pi. Lontong tahu lawas. Wis sakene YouTube awak dhewe. Sing iki ae lho, sing iki. Ayo. Kawula cilik Jual kadut, juale so. malah takon ku lho. Ora iso. Kawula cilik padha nelongso sandang pangan di Kurangi. Lah iso lah yang pinter ngono lho kaya ganteng iki. Pinter ya iso lah gemes aku. Tak idoni lho malah. Ayo terus lho Mas. Kancane iki mikir. Sandang pangan Dikurangi. kaum wanita diperkosa Kaum pria apa? padha ngrasa. Lho Rasane melas. Oh, kaum pria padha disiksa. Siksa.
akeh wong kerja pekesa ngorbanake ayo Sanak batin lan panen sanak batih lan tangga saking wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan marang bondo. ya pinter lho awakmu ya iso Wis terus. ngomong gawe dhewe ngono ya Iya. karo dulur jo seneng tukaran Karo kanca jojotos-jotosan. urip ning donya mung sepisan Luwih becik gawe solawatan. Tak sotok delosor. Terusna lho. awakmu kok ya Ayo to diterusne. Langsung cepet. Ora ngawur cepet aku. nak ngawur malah cepet aku malah sing bingung Asli gak apa. urip ning donya jo kakean dosa Kakean dosa mlebu neraka. ning neraka besok diapakno Ning jero kono kowe disiksa. disiksa ya sing nyolongan Diketok tangane. sing ngincengan culek matane. seneng rasan-rasan Disuwek cangkeme. sing seneng zina ayo Pikiran dhewe. Ki apa kuwi? kepikiran dhewe iki lho awakmu lho urip ning donya aja kakean dosa kakean dosa nyemplung neraka. ning neraka diapakno Ning jero kono kowe disiksa. disiksa to Lah ya, sing nyolongan ketok tangane. sing ngincengan culek matane. seneng rasan-rasan Disuwek cangkeme. sing seneng zina Diketok apa? ayo pikir secara logika ayo pikir secara logika ayo Diremet. ayo dikit Diremet mesti senep. Mikire piye? Logikae lho lambemu lho. sing seneng zina abot tanggane Kuwi wis ngendang selawatan wis adem atimu. karo ngelingno sing teko Genti saiki aku. Kowe mah kan wis. Wis aku. Saiki genti aku ya. oke awakmu arep Adanya kakak apa? Dek Propo sama aku, Dek. Kamu sini. lah arep nyapa lho wong kae Hmm? wong kae arep nyapa Ya takon rene takon baca ndasmu lho. Awakmu Awak sinden arep Baik, nyapa? baik. Ya kena nyaji kok rumah aku. Oke, siap, Bos. sinden wedok mlakune kaya preman kok kan Iki biyen ngurase masamu apa copet biyen iki bocah iki. Kon lapo ngatur-ngatur melakuku. Sikil-sikilku dhewe. Ya. Sikilmu nang kono, he. Wis, wis. Lah, Jaluk maksudnya- tak pongor kon. Ayo. He? Walak maksudnya Wong kok mlaku nang kono wis api-api mbok nyek tok cangkemmu njaluk dijotos, he. mlakune kaya preman Sabar. anu Ngene ku lho Bos, gak enak. ya gane Bos. sing wedok kan apik telemek Sing wedok aku apa kon? ya awakmu Lah iya. Iki apa? Kok jemek-jemek? Wempuk ngene lho senengane senengane karo kanca ya ngono kuwi lho iki lho. Wong. iku lho ngice Jane ra nyapa-nyapa. Nembak. Nyanyi, Dek. Nyanyi yang bagus ya. Untuk Ya iyalah. Seperti aku tadi bisa, seperti Dek. Selendem bisa. Enggak bisa. Loh, ya iso lah, Pro. Iya, bisa. Nadane minor. Coba Minor. minor. Iki jane penyanyi apa mutah kuwi kan Mas aku. Iya, Bos. Coba nyanyi bagus. Mayor. Mayor. C mayor. C mayor. Coba sini saya minta cangkemnya Anda. Cangkem dhewe. Kamu dhewe lho. Loh, kita musik itu ada bermacam-macam. Kalau kita pakai mulut itu namanya akapela. Bisa kan? Bisa. ayo sing tuwek ngerti ora Biasanya itu yang viral son herok. horek Ya. irok ngene Wah, irok kan Kamu Bos. Oke, siap. Son horek. oke sak C mayor. Sik, hop. Sone sapa? ya sane Mas Ibnu to Oke. Live perform Ibnu Audio. Let's go. Mburi kayak ana wedhus. Les kumbek. apik wi enek stile wi Dorek kurangane wedhuse. Live perform Ibnu Audio. Let's go. Apik. Ora boleh diganti
iso. Iya iso. Kucing. Ibnu Audio, let's go. Wedhuse teko. Pitik wedi. Jago. Kirike teko. Wah, jan cangkem kewan tenan bocah iki. Apa iso? Lah dikongkon apa? Ya. Yo. Ayo. Suarane iki. Naden. Ayo. Icik. Aku apa ra mbok ki aku. Kandhane Aku base awakmu yo midelane trotok ngono kae lho. Oh iya. Jare midel. Ya ampun bos, kon iku Iki iso midel kagak? Cinoan. Jeber iki. Oh, kan jeber. Yo apalah sing penak. Iku Sone medel jeber. dikendangi apa piye apa terus. Nah, Aku kendange. Ayo. Dong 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 Selamat malam masyarakat paling. Selamat malam Pak Ibnu. Lagu Mandali. Nyanyi ya goblok. Sabar. Siang panas lah kaluan. Paling penak ngombe es degan. Kalau mangane ngangklingan, hawanane pengen lebahan. Lumah-lumah ngenteni sawelan. Tang. Enggak Jawa to. Ngono ketano. Siang panas lah kawan. Paling penak ngombe es degan. Kalau mangan ngangklingan, Mas Ibnu Rene gawa sawelan. Gak krungu ya. Mangsa udan cucian nola gali. Bahan pada mambu pesing. Cawat telan kawat kali siji. Cawet barawat Yen lah nganggo mambu pesing. Mambu pesing. Luar biasa. Judul WC-mu istimewa. Mandalin apa? Mandarin apa pesang-pesing? Mangsa lendeng kalau ketiga. Lah sing pertama mau kok. Mangsa ketiga. Terus yang kedua mangsa lendeng. Kuwi Jawa ya nyok. Lungokno aku pingmu aja kopok. Iso ngelungokno daga. Tinane tina piye to Kang Ijane? Siang panas nakaluan. Awan-awan panas ra karuan. Paling penak ngombe es degan. Paling penak ngombe es degan. Kuwi ra Jawa. Kalau mangane ngangklingan. Karo mangane ngangkringan. Jawa. Hawanane pengen lebahan. Hawane Lumah-lumah. Lumah-lumah. Suwene gak oleh sawelan. Gak oleh. Kowe ngambur. Kowe iki wis nek kene wis Ndak, digaji kok. iya ini kan menghibur masyarakat. Ayo. Apa? Kowe njolak jaluk saweran-saweran ngising di sini aku.
Terus sing dijaluk ya ora ngadeg-ngadeg. Nadanya apa, Bos? Arep mbok wene nyapa? Iki lho, Bro. Wah, Weno, Mas Tanto jaluk duwite. Gila, nyanyi kaya ngene iki. Ya, Ora dah. ker. Rocker. Statue, statue, statue berkepala. Baru ada ini, baru juga abang yang rayu. Statue, statue, statue berkepala. Baru ada ini, mau juga abang yang rayu. Bos. Ngapunten nggih Mas. Anu Mas Percil niki setepek umat. Tetap dasmu. Ini tembang statue. Aku kayak bayar tol. Hei, Mas Tanto ke sini, Mas Indonesia. Kalau memang cocok, abang yang rayu. Izin mesti. Bapak Mas Ibnu. Mas Ibnu sini, Mas Ibnu. Ngapunten nggih Mas Ibnu. Winganane pas panase dhuwur nggih ngoten niku. Pokok Mas, beliau Mas. Mas. Iki lho jenenge wakil rakyat iso koyo ngene iki. Diceluk rakyate mesti teko. Nggih. Ini suatu percontohan wakil rakyat Ini- Sing setunggal Mas Mas Mukni. Mukni. DPRD Wah, provinsi juga. Mas apa? Mas Mukni. Mukni. Urung tau nanggap, urung apal Hah? lah. Oh sih, urung tau nanggap, urung apal. Lah nek ngono karepmu piye? Lah, apa nanti sampean? Oh, yuk dompet. Iya. Ya. Coba setuju kakak, satu-satu setuju. Oke, siap. Yang Madura. Madura. Satu dulu, dikasih lagu yang enak dulu. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Versi Madura. Statue. Salam kerong dari bule. Ya. Setelan cuek baru malu. Ayo teh, lalapan purnama teh. Sate. Kembang turi dijejer-jejer. Pak Mukni langsung saja nyawer. Buah duku kecemplung ning kali. Mas Ibnu mesti nambahi. Eneng Enek klopo. ning Jakarta. Khusus Mas Tanto kudu 1 juta. Iki ngono digawe guyonan. Aja gawe tenanan, lara tenanan, ya kudu tenanan. Lirsa Mon Anjeli Odik nangol dari bajingan. Bental ombak
bapak-bapak yang udah hadir pada malam hari ini. Ya, selebihnya terima kasih untuk Mas Ibnu, Nggih, Pak Mukni, sama-sama. Pak Sinten? Tanto. Mas Pak Tanto. Dereng lho Pak niki wau. Pak Tanto kok durung? Kiri dhewe iki biasanya akeh dhewe. Lah iya Mas Ibnu, kancane percil. Lah malah kancane lek gak ngekeki mesti isin. Nah, Ora ora, Mas Tanto wis bahasa aku. Ya apa? Transfer langsung. Tenan. Ya mbuh saulan kas mbuh. Yang penting Aku makasih banget Nggih. untuk beliau-beliau bertiga. Betul sekali, Matur Mas. Bandung pokoknya sehat selalu, sukses selalu kangge jenengan. Amin, Kapan-kapan amin, pasti amin. kita pasti ketemu lagi. ketemu Nggih, lagi nggih. dengan selanjutnya kegiatan selanjutnya. Lah ngene lho Mas Tanto. Lah apa diitung mbok kabeh? Oh, didum yo. Nggih. sing nyawer mengke Mas Percil ki kula nggih niki. Lho, maksud kuwi terus dikene kono ya. Lah tolku piye? Mas pakai matur nuwun, matur. Matur Tepuk nuwun. tangan untuk beliau-beliau bertiga. Terima kasih. Mau ada yang dikata-kata ngobrol kali Sudah, masyarakat cukup, nopo? cukup, Sampun. cukup, sampun. Makin niki mangke kula dumni langsung ngoten nggih. Oh nggih, niku kan anu, mulai Iya, bulan Mas, depan ditangkap 3 kali ya? Iya. Apa tak utang awakmu ya dinangkep Om? Ngene lho, Pak. Masa tak hitungan kuwi terus bang. Tanggung jawabmu lho, Bos. Ya aku tanggung jawab, aku ketua masalahnya. Ya utang ora masalah, aku terus kur piye kok ku mlakune wae kur. Wis pokoke intine matur mbak nuwun, Terima kasih sehat banyak. selalu, sukses selalu. Amin, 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 amin. amin. Berkah Matur, Mas semuanya. Tanto matur nuwun. Sun. Siap-siap. Nggih. Pak Mukni nambahi lagi. Oke, terima kasih. Ya lah, aku iki kancaku plek. Iki lho. Ni lho kancaku plek. Thank you. Nggih. Terima kasih berkah selalu. Mas Ibnu ya bolo apik. Yes, jos. Ketua kok ngono. Ketua Pas kok kulino mesti. nyekel dhuwit kok iso entuk dhuwit kok iso Mesti disaiki. mbok badhe kabeh ketua. Kene setor Ketua aku. aku gak boleh ngono kuwi. Nang Dosa kene ngono kuwi. guyon maton bundahara. Kene. Bendaharane kene bakal nyekel dhuwit. Bagian wedok kene kok. Kene duit wedok iki. Lho, kuwi. Lho, Anu apa katut iki ora katut tak duduk. Raimu senengane ngentit. Kene. Yuk, iki bintang tamune akeh, Bos. Mbah. Iki gak boleh sih, gak enak rek iki. Pak sembuh kuwi lho. Iki karo dulur-dulure iki nglumpuk Masalah dhewe ra kecekel aku dhewe lho. Loh, ya gak iso Lho, nek awakmu kene gen. ketua. Tapi ya ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Itu lebih luar biasa lagi ya. Iya, Aja iya, penting betul. kudune pokoknya rukun lah Pak. Nah, Iya, yang penting betul. bersyukur. Ya, Betul, ya. betul, Sindene betul. tokno wis jalukane Mas Tanto. Iya. Mas Tanto karo Mas Ibnu kalau Mas Mukni. Mukni jaluk sinden wanita Rainogo. Loh, Bisi aku. Mas apa Percil, enek iki lho kaya. sinden wanita Rainogo ditokne wong nggih. oke, siap. Ditokne saiki. Kok gawe pengeram-eram lu sinden Ya wae. sinden wanita Rainogo. Paham? Budale sinden viral. Yo. Sinden yang sangat cantik, sinden yang sangat unik. Ingin itu banyak sekali. Sinden yang sangat viral, sinden yang fenomenal. Bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Siapakah dia di sana? Liti namanya. Hai, maling-maling bambu. Wanita istimewa Rainogo. Wanita istimewa Rainogo. Ya ampun. Lah ngene iki lho tenanan. Kowe jenenge sunduk mentul lah kok bebek pokoknya dhuwur iki. Kula sampe neleki awakmu ora mambu. Ngono lho. Wonge sunduk mentol Umume wedok umume sinden wae kan. konde. Konde. Kuwi pakainya junduk mentol. Junduk mentol. utawa kembang. Kembang. Diselipke. Sesuai dengan sampean seperti mau wanita istimewa. Mulane aku ki sinden ki beda karo sinden-sinden sing nyanyi ngarep mau. Lah Bedane bedane apa? Loh, sinden mau paling sunduke gawe cunduk mentul. Heeh. Ah. Nek iki bebek mentul.
Bedone ngono. Wingi tak tinggal rong dina ora tak gawe lah kok netes kabeh, Mas. Omonganmu. Yo nek ra nganggo tunduk mentol yo nganggo kembang. Kembang. Wah, dah. Aku winginane gawe kembang malam mlebu rumah sakit. Lah nyapa? Kembang api lho, Mas, bledos. Awakmu yo kleru. Ora mbok ketok pisan dasmu kok masaku. Adik, Ya, tak kenal maka tak kampleng. Sayang. Iya. Sayang. Tak sayang. Kenalkan namanya siapa? Sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat malam warga masyarakat Parang. Malam. Kuwebak sing nonton, Mas. Jono pengen roh Rai Naga kaya apa? Mosok ndelok pengen ndelok Rai Naga iki lho. Lah awakmu lho delon lanang wedok ra wedok. Mulak wedoke mbok kaya iki suarane genah ndek suarane wedok. Umpama wedok kuwi suarane ngene. Umpama asli. Umpama sliramu sekar merati aku kumbang hitam sari. Wedok. Lah nek kaya ngono iki kok mbok pamerne iki lho. Ya, Lah nek aku wis dandan ngene swara iki ya mesti kong, Mas. iya. Kong. Apa iso? Ya kong. DMC. Lanang kuwi Wedok lho. Lanang kuwi. Lah carane piye to? Gulu menjing iki diunjuk nih. Pokoke dalan angin sempit, suarane cilik. Gulu menjing diunjukne. Heeh. Kuwi mesti muni anu wedok ya. Nah lanang kan Ae lho, aku ki lho nyaput aku ki. Udah itu to. tapi nak wedok Lanang apa wedok? Lanang sih. lanang sih. Iya. Wedok gulung menjengmu ndi? Gulung menjengmu lho. Sing mentol kuwi lho sing mentol. Nyapa kok iso nyawang isor? Ya maune ning dhuwur medun barang lho, Mas. Ayo. Kali gulu. Lanang sih jajal. Kurang munjuk, Kang. Kurang banget. Lah kurang pas. Kurang munjuk. Nah, iso. Penak lho ya. Asik. Ora. Umpama, kaya gila-gila. Umpama lanang sih. Umpama sliramu sekar Merati aku kumbang hitam sari. Ya. Ngono njadak mbok warai. Lah aku ning kene kulino ning gone Pak Slamet to, Mas. Ini sama. Slamet karaoke ngene. Kok yo roh. Kok yo apal kuwi lah. Lah aku dhisik ning kono kok iso. Suwi ning kono. Suwe no, Mas. Aku lho apa lho. Aku lho apa nyanyi. Mik nyanyi. Iya to, Mas. Nyanyi. Nyanyi no. Iso berarti nyanyi. Nyanyi tok, Bre. Nyanyi ning kamar mandi aku. Umpama sliramu sekar. Arep pembunuhan. ora. Enek to mosok sinden ditekek gulune iki lho. Sabar, innallaha ma'asobirin. Wong lagi kebanteren, urung dikethok ae lho kok. Duet piye? Ketok. Duet karo aku apa piye? Ora usah. Awakmu kok dadi galak temen. Tak nyanyi dhewe. Lanang apa wedok ta awakmu iki jane? Ya wedok. Lah ngono lho sing halus. Asik. Tak sogok. Tak sogok, tak sogok. Lah sogok, tak sogok. Nyanyine iki lho ndi? Lah kene arep mbal lah kono malah senggak. Ayo coba. Beredar sang bumi Lah kok. mengitari matahari. Kowe nyanyi apa to? Sapa sing nyautno? Kae lho batang. Ora usah ganggu. Iya. Iya, Mbak. Lah jarene Desember bernya apa ngono. Oh nganggo ber. Iya. A minor, Mas. Oh, minor. Malam ini Sing nyanyi malam ini sapa? Ngerti nek bengi iki ning kene iki bengi iki tok. Iya, iya. Nyapa kok malam terakhir? Iya. Menang. Iya. A minor, Mas. Bismillah tawassalna billah. Malah religi. Bismillah.
kok malah ganggu iki nyapa? Ya aku ngelingno bismillah. Hei! Rusuh ya arep nek wong nembang A minor Mas ya. Aduh adek seratin manis. Sapa iki? Meneng tedem mesakne tem Mas. Kowe arep nyanyi apa piye? Ora wis ketenan. A minor. Mas. A minor terus. A minor ket. Oh tak guwejo tenan kowe. Ayo nyanyi apa? Abab. Sapa iki dolanan son? Sapa? Ya tukang son arep kae. Mas. Ayo Mas Medul. Sampeyan aja nyabot ase lho. Iya. Kene arep nembang malah diganggu. Sone ngangu-ngangu ae. A Aminor Mas. Balik Aminor. Ayo tak terus nyanyimu lho. Apa artinya malam minggu? Asik. Asik. Bagi orang yang malam Senin mau ke pesta malam Selasa akhirnya nongkrong malam Rebo. Kowe janji apa tanggalan kowe iki asli? Mbok urut kok. Lah kan sesuai lagune to Mas. Lagu sing kaya nggonku kene. Kene. Delok. Wah, Piye to, Pak? Lho. Pak kok iso ngono to, Pak? enek setelane. Hanya nenek sekakele Enek Mas. sekakele. Yo nek Lah tapi kok iso ngono? enek sekakele. mulane nek ora wedok istimewa ra mungkin kaya ngene. Ya oke ya. Oke. Oh, Saiba. Oh, Saipul. Aipul. Lah Saipul karo sapa? Kowe dadi anune, kowe dadi Dekorasi. Wait. Sik to. Mosok aku ado-ado tetekane rene dadi wit iki lho. Lah biasane film Lah kok iso India. suara wedok kaya iki apa iso? Iki sing anu penyanyi wedok. Kowe wedok. Nah, aku kowe apa? wit apa-apane gelem lho ya. Film India kuwi nek enek Wit. wit dienggo kae. Meneng ae wite ya. Ya lah India bedane India, wit India karo wit Indonesia bedane apa? Bedane apa? Lah wit India iki digawe ngene, nyanyi. Lah nek wit Indonesia Digawe nguyuh. Wong ning buri mau ya Apa awakmu enek? dhewe. Oh Saiba. Oh. Oh Saiba. Yang meneng wae. lah nginceng-inceng aku lah yo kaget. Lah pacaran wae. Jenenge wit kuwi ya meneng ae. Meneng. Wit iki nyaok kowe wit iso ngene iki cekocok ki ndi jare. Sik to. Ranting-ranting pohon. Wit polowo. Ranting pohon. Ranting. Nah. Oh Saiba. Oh. Saiba. Ya ampun, wite dadi iblis. Wite dadi iblis. Ya ampun. Iya, sik. Assalamualaikum salam. Aduh kok nangis. Nangis aja. Nangis. Masa wite nangis? Nyapa? Sepurane guyon. Guyon, Pak. Guyon kancamu guyon. Olehku macet. Aku guyon. Tak rewangi nyambut kene kaya dene aku mau sios. Aku maaf guyon. Guyon. Nyapa ta ora usah nangis. Ora iso. Piye to iki? Salah mulu Kang Mas. Mayor. Katamu mayor. Wes to guyon-guyon. Ora ana sing gelem ngelahirke. Manungsa sing ra ana rambute. Rambute wis diklonthok bocah kae.
kaya cempe. Mas yo cempe bentuke kaya onde-onde. Onde-onde sing ora ana wijene. Sing atos kulite, sing tengi ambune. Mula kuwi ben dipangan Pak Ibnu wae. Apa doyan? Apa doyan? Lah kok iso dadi Kowe kaya ngene? doyan. Lah mosok ini sampe tekan rene wijene barang iki lho. Lah bener, ndasmu bentuke kaya ngono, reja-rejane jaman bakal tak jenenge kutha onde-onde. Lho, kok sithik men? Yen tak sawang teko kene, pakulitane kok kaya tahu nanging kok bulat-bulat. Yen ana reja-rejane jaman katelao tahu bulat. Masih bersama Lodrok Juri Wijaya. Budi. Juri wis enek wisan. Wis. Lah anggotane ning kene kabeh kok. Ya, iki engko sing apik. Iya. Awake dhewe kan niki make dibuyare jam pinten? Jam pinten? Jam pinten? Jam 3 ya, Mas. Jam 11. Ya, mangke lah biar jam 3 Pak Ibnu kali Mas Tanto kali Mas Anu wau wingking jenengan sukane ambulan 3. Nggih. Lah ngomong, Mas. Lah mesti suwek cakemmu. ya Sampai jam 3 Allah. ya kuat ya cakemmu ora ngawur karo Mas aku. Sak cukupe. Sak cukupe ning beda dengan yang tampilan yang lain. Oke, Mas. Ya ora? Siap. Hei, Oke. krungu apa ora kupingmu lho? Awakmu krungu ora? Kowe lho. Dijamoman lho krungu apa ora? Iki beda karo lain-lainnya. Beda. Wedeng apa ora? Dong apa ora we. Aku iki pancen budek kupinge. Kaya nesu lho, nesu. Ngomong kok ora banter-banter ra iso. Lah ora krungu. Masalah iku iki beda karo liyane. Bedane piye? Suaramu wis pales ora kepenak. Iki lak iki suarane penak, kene suarane ya penak. penak. Rumangsamu sing swara fales iki terus gak payu tanggapan. Iwan fales iki lho, fales iki ning ndi tanggapan? Ora masalah kuwi, suaramu Kuwi iki jenenge. getar, bergetar Nah, suaramu. vibran. Vibramu iki beda kan. Lho lho. Apa meneh nek vibra iki apa ora larang? Kene jajal kene. Dawa-dawan ya saiki dawa-dawan. Dodo lho. Nek ayo Mas, dodoan. Ora kuwi. Suarane lho nyuk. Oh, Enak apa suarane. doa? Rasane, rasane. Oke. Hei. Sama dengan. 3 2 1. Sakmono dawa. Lah piye? Iya. Iso. Bisa ta Mas? Ya. Ora iso ngono lho kaya ngono kaya sombong. Goblok ngono. Panjane masuk angin. Apa enek lho langsung medun iki. Njaluk munggah. Ya. Ora iso. Ora iso. Ora iso kowe. Kowe berarti ra iso kaya iki. Coba. Bisa. Injudekne sing kendang banyak. Ya Tapi kan mengikuti, Wis Ar. ora? Ya isa. Ayo coba 3 deng tak tuk deng dang tuk deng tak tuk. Ya 3 2 1. Oi. Wis mulai iso. Mulai Kowe pertama menyesuaikan. biyen latihanmu Ayo cendak cendak. deng deng tuk. Kudune emang cendak-cendak. Oi. Wis mulai. Oi. Ya Capek kuwi. wes lumayan. Melandung. Kaya kuwi Mas. Yo. Oi. Ya ora. Jadi penak. Kudune munggah mudun Mas. Jadi melatih kuwi. Lah. Iki kok bareng ngono umpamane apa jenenge kepanjangan napas. Napas itu juga harus ada latihannya. Jadi panjang, pendek, nada tinggi, rendah, kuwi harus di
ngono. Dadi awakmu mau bener teko cendak terus didawakne. Jangkrik mbok dilat patah. Najis pukul adoh. Najis pukul adoh. Kirek apa piye? Lah mbok dilat. Enek artis liyane. Artise ora mung awake dhewe. Aku dadi ratu gentenan. Engko mari ngono ngedum Doorpress. Ratu apa? Dadi ratu apa? Ratu. Awakmu ratu? Kowe dadi patih. Oke. Sing cah loro dadi anak. Heeh. Kowe segawon. Nah, apik wi jeneng segawon wi. Ya rol. Lho kuwi yo heeh penting. Kudune enek Lakone apa? Ning ketoprak enek wi. Ayo, lakone kejujuran. Jujuran. Dadi awakmu engko nek semaur Apa enek to toprak lakone kejujuran? lho ketoprak milenial. Laserku to, sak Lakone sak pirang-pirang lakon kejujuran lho. Lah apa? Jalukmu apa? Jalukmu apa, Ya sing umume to. Apa? Sri Kuwek. Wi ngawur ke rumah saku. Panji bangun toko. Kok iso Panji bangun lho? Panji Asmara bangun. Iki bangun toko. Tok. Aja guyu. Lah aku apa? Celukan anak-anakku paman pande. Sendika dawuh Simun. Iki ana ing kene, ora ana kejaba liya. Ya mung anakku sakloron sing paling tak tresnani. Kembang. Kene. Monggo Dur Ayu. Balan sinuwun. Rumah aku adegan perang. Aku kadung seminggu latihan perang. Nantang gelut kowe. Ki lho. Boten, Emosi boten. nesu. Boten Gusti Wong Putri. moro-moro munggah jak gelur ini oleh wani. Wanine karo cah cilik. Kowe ora masalah kowe ora roh. Lah. Tatanan nggo papan. Awakmu gak sesuai dengan sket tok. Monggo Apa? dipun aturi. Kok guyu? Kowe ketemu aku. Kae pokoke gelem ra gelem kae yo bapakmu. Alah, bapakmu munyok. Lah kok iso Kowe ki anakku. Kowe ketoprake bengi. Oh iya, iki. Lakone kae bapakmu sampean anake. Terus aku anake Ah. nggawa buta. Lho, Lah sapa? Lho lha sapa kuwi? Bathara Kala. Ya kowe pokoke sampean anakku loro. Iya. anake. Terus mari ngono kowe njaluk anake. Ceritane ngono ya. Benar-benar ngono. Wes, kowe anakku loro dijaluk karo kuwi, aku kan gak gelem. Tak kowe ngeyel, Ya, kowe terus aku gelem pokoke manut ngono. lho ora, kowe Piye? ngeyel ora gelem karo kuwi, tak jodhokne kowe ora gelem akhire nesu terus kowe mateni iki. Iya. Hubungane iku laris. Ngapa aku dipateni lho? Ben pokoke ya ngono kuwi. Gelem ngono kuwi, tak gelem ya ngono kuwi. Kene arep upacara kok arep. Yo, anakku sakloron kene Cahayu. Cedhak marang bapakmu ya. Aku romomu. Kowe sing bakal tak tresnani. Kowe ngerti apa ora? Anakku Lucy. Kok. Mana ulo? Kok. Tak baca dasmu. Aja ngrusak adeganku. Kula wonten dawuh Pak. Kowe kudu gelem tak rabekne karo salah sijining calon mantuku. Dok. Kowe kudu gelem tak rabekne calon mantuku sing paling bagus nih. Tok. Kula mboten pengin dirabek. Kowe ngerusak toprak minggat to ngono lho. Wong edan tak tok. Sare kon ngentongi. Ora usah kenthong-kenthong. Kowe gelem ora? Nonton tak rampal untune kok ya. Mboten. Kowe kok ora gelem? Lho, Adimu ndi? adikku ki anu. Edi, rene Yo, apa Di? Cahayu. Cahayu. Yo,
nyebluk. Wandi. Kok Wandi piye? Jenenge Manur. No, Cahayu. Apa? Sik to, kok malih glogor kaya ngono ku mang apik lho mau sakjane gak ngono ku lho. Mari, Mak. Bocah iki kakan bubur ulo ya. Ganti jeneng koyoke saiki Supri. Supri. Ti. Pri Supri. Kene. Entekno. Ya wis entekno. Kepethuk Kang Percil kaya arep buah batang. Kowe iki piye karepmu kae bapakmu ya? Bapak iso kene dicung anak plek gremes. Saking kangenku ngono. Bapakmu nggarap kaya ngono preki sesasi ndang bongkok dadi bapakmu. Kuwi cinta karo bapake kuwi mau. Cinta dieng kule kuwi. Lah piye ta? Dikane mak plek. Lah kok tempo karo wedhe tok. Apa? Kula niki wanita lho, Rama. Ndok Cahayu wong loro. Kula wonten dawuh. Kowe kudu gelem tak Kesetrum dadi Iki dapuk apa nih? kowe kudu gelem tak rabekne karo bocah pilihanku. Sapa Kowe yang ya Bapak? ngono, kowe kudu Kula nuwun. monggo. Monggo dawuh, Pak. Niki napa Rama? Saking Bang Mekar. Kowe lho yu rong bayar lho yu. Kowe iki le wis tak omongi, lah iki le aja oke-oke. Iki aku isin diparani kaya ngene iki mangsamu. Iki tak sotok. Sing utang ki lho sapa? Sing utang ki lho sapa? Ketuane sinten? Jatuh tempo lho. Jantung tempo kapan? Jenenge sapa? Dinten iki. Dek iki lho Oleh wis dicel. Oleh peran dadi penagih kok ya pas kuwi. Kok iso ngerti kuwi lho. Lah aku ketuane Bang Mekar to. Nuwun sewu, nggih makin mawon. Iki apa nek? Iki apa nek? Iki tuwakang mendreng. Yo, bapake awake dhewe kok kakek utang yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cih. Pak Percil nggih. Nggih. Anu motore wae bayar. Kuwi lho, piye kaya ki? Sampe sapa, Mbak? FIF sampean. Nggih FFF. Kula Bang Mekar, Mas. Bang Bekar, tagihan, Mbak. Nggih, makin mawon. Makin mawon. Sampean sinten? Mana sinten? FFF. Loh, namine. Cemple. Cemple wonten catetane Mas. Loh, sampean yo duwe utang. Kowe kaya duwe utang to, Ple? Ki jane piye? Duwe utang, Mas. Tenan to? Iya. Masuk Mas, sampean duwe utang berarti, Mas. duwe utang kula nggih kan nganu Ya dibayar lho, Mas. Sampean duwe utang aja ngono. catetane. Aja nagih tok. Sampean namine sinten? Liti. Oh ya enek padha no. Cok mawon. Cok mawon. Padha. Iki toprak asli. Ditoto. Kene. Tenanan. Kene. Aja. Bocah ayu. Kowe kudu gelem. Kula mboten purun, kula pun gadah pilihan piyambak lho, Bapak. Kula mboten purun tapi kula pengen buka melicat mawon. Melicat diengkulmu. Aplikasi ijo. Ngawur Grek. Grek. Angsurane lho. Sik kok jangkrik. Aku tak noprak sik. Iki ngono. Ana calon mantuku. Cak Bagus. Sapa to yu? Kula ingkang suwun sinoan. Sowan sinuwun. Yo, tak tampa sowanmu le. Tak bacok dasmu. Kowe iki tak warai goblok. Kula ingkang sowan sinuwun. Iki bocah. Nah, kalau yu, musuhmu cilik ra apa-apa. Kok cilik men? Kan wis gedhi to yu. Metu anakku rek iki kok surut iki bojone ayo. Iki. Ndang kono kok ya. Niki bojo kula, Bapak. Ya iki calon. Ah, kuwi lho yu. Sliramu aja nyawang saka blegerku. Nyawango ana ing jerone kene. Delakan yu, delakan. Atiku. Sendi kok dafuk. Kalau nuwun Cak Percil. Nggih niku mleto niki. Mboten kebet. Badhe demo masak, Mas. Kok demo wae. Make mawon. Pun, make mawon. Nggih. Lah sampean ora gelem karo iki, nak kowe ora gelem karo iki, bakal tak cethokne adikku lanang sing ana ing kene. Sinten Kok niku? pangeran lho, sampean kudune gelem to dijodohne kali. Kowe kudune gelem dijodohne pangeran. Aku wis duwe dhewe. Sapa? Sopo duwe pasangan Sing duwe iki lho sapa? Sing nyekel pasar parang kene. Sapa? Sapa, Pak? Ya engko tak duduhi. Oh, enak ya? Enak. Sing nyekel kene. Lah iki lho Mas wonge. Oh iya. Pancil. Kok milih kuwi lho. Wit, enak tak dudohi Sapa Mas? sing bakal duet karo awakmu. Nah aku wis ora nutut cangkemku. Oh.
Sinten? Kula manut mawon. Adikku lanang. Awas. Asli kok. Aja cedak kembang api meledos. Wong ayu Sapa ya suarane kok? tresna mukinarya tamba Iki mesti wong iki kok ganteng susah jroning bang Iki ora mungkin. Mesti kowe seneng. Iki bakal dadi jodohmu. Kenal ya, Bakal ya. dadi bojomu. Bakal dadi pacanganmu. Tenan ya Pak ya. Suarane kok apik ya? Apik. Iki Iki mesti lanang ngono. tenan. Iki ngono anake Pak Di. Pak Di sapa to, Mas? Di sapa ta? Di sopir. Iso disopir bareng iki. Kaya ngerti trio. Ya Arya Gale anake Pak Di. Penyanyi sapa, Mas? Ya kuwi Arya Dwi Pangga ya. Arya Gale. Arya Gale. Oh, galih. Ayo Le. Iki enek to. Rene Le. Sauten kayak dijak Sauten, juga terus sauten. sampean. Wong bagus. Wang bagus antara Sumangga pangeran. rasa timu tresnaku tulus jroning kalbu. Yuk, bareng-bareng masuk bersama adikku lanang kene Le. Cak bagus. Yuk. 1 2 3 4 5 kurang 3 dari sini 3 dipilih 3 satu aja ini satu aja ya tak pilih aku pilih Satu aja. Bu Sampean, iki anu- kali ibunya ini udah Sampean sama Oke. saya aja kalau enggak. sabar 8 Mas, ya Mbak iki kok kentil. wis ben gini sini Amit nun sewu mriki Agak maju ke depan, Bu, agak baris ke depan. Baris mriki. Monggo. baris mriki. Baris ke depan. Cak bagus adik Arya Gale dulu ya sebentar aku tak noto. Bagi-bagi hadiah dulu. Bagi hadiah dulu. Siap, gerak. Hadiah yang pertama yang muda dari sana itu Kak Miyako karo kuwi lho. Loro kuwi ada nih. Oke. Mike dikasih. Mas, lagi Pak kadung munggah iki piye? Ora apa-apa, Nggak apa-apa ya? kenapa? Monggo, Sampai kene, Pak. Pak. Pak, Terakhir, Pak. Keri-keriman, Pak, nggih. Kari kene, Pak. Monggo, sebelah mriko jenengan baris. Mriki Pak, mriki Pak, mriki. Oke. Nah, Namanya siapa? Nadia, Siapa? Nadia Nadia. Sekolah apa? Kuliah? lulus Lulus. Bapaknya namanya siapa? Juari. Benar. Kasih. Mas, iki apa iki? sampean iki ora kenal kok sok bapake juari bener iki lho. Ben. Pertanyaan Guys, nih. Budun. Oke. Namanya siapa? Dista Dista, asli rumahnya mana? Parang Siki. Tadi lagunya apa tadi? Judulnya apa? Iki malah sing dinyanyine Galih malah. Apa judulnya? Lintang Asmara. Benar. Ki adik goreng, Mas. Wah, Avatar. Masa avatar Lagi dia Sing duwe parang. Hadiah apa, Pak? Itu, ya itu, blender itu. Bahasa sini gue di kono. Namanya siapa, Mas? Avatar. Loh, Avatar. Asli. Asli rumahnya mana? Parang. Parang sini, dekat sini. Si nyekel parang. Benar. Libero Nayaka ya iki. kuwi lho ora pertanyaan baru bolak-balik bener iki lho. iki jane piye to? Pareng. Oh, nggih. Siap. Wah, sopan. Sopan, cah. Pareng asma sinten, Bu? Sik lek kowe untuk tambahan kok Mas Percil le. Tukiyem. Tulkiem. Tukiyem. Tukiyem, Bu Tukiyem. Bu Tukiyem. Bu Tukiem pidalem saking pundi? Lopang. Sinta pundi? Lopang. Saking mriki teben apa mboten? 2 kilo. 2 kilo. Benar. Oh, Pertanyaanmu penamen to, Pak? jarak ae lho. Penamen ya pertanyaane. Pokoknya lah aku sing domne po enak pertanyaan. Pareng asma sinten, Bu? Sarinem. Sinten? Sarinem. Benar. Iki lho. Penamen. Ngono ae entuk nganu lho wis Magicom lho. Lah iya. Bu, Em. suarane kucing pripun, Bu? Iya. Benar. Alhamdulillah. Kuwi gak keluwer to. Lah iya. Salah itu apa? Pareng asma sinten? Ponirah Bu Pamirah pidalem saking pundi? saking Parang. Parang. Nggih, jenglong. Jenglong mriki kalih sinten? Kali putu anak. Oh, putu Loh, anak. Anu, suami, Kok bapak. ninggal? Oh, janda. Jenengan Dagangan rodok pinten Mas. tahun? Oh, pun dangu. Dagangan Mas kok menapa? Jenengan buron pripun? Bongkok kowe. Bongkok kowe. Wis. Jenengan kok semerep Mas Percil senengane rondo tuwa ngeten iki. Nggih, kula niki Mboten napa-napa niku tresnengane
Dalam Sing 15. lho lah 15. Ayo Cil, tanggung jawab lho. Bola suntune rontok. Ora apa-apa, ora apa-apa. Dereng medal. Buat itu saya nom. Jarene apa? Dereng medal. Dereng medal. Oh, dereng medal. Wong Oh, entuk dipasangi. untune lho lagi metu loro sik cilik. Pareng asma sinten, Bu? Ratna Ratna Pidalem sang pundi? Cirebon, Cirebon. Jawa Barat. Jauh dari sana. Iya, Kok nyampe sini? iya lagi di sini. Oh, lagi di sini. Iya. Oh, ya wes. Tanyane lho, Pak. Pertanyaane. Anu Jawa Barat sana ke sini ongkosnya berapa kalau ngebis? 470. Benar. Terima kasih. Iya. Karek Ah, sitok jantenan. kok. Wis Karek wis bapak. bar lho, wis entek kabeh to iki. Sampeyan takoni, Mbak. Hadiah kok entek. Hadiah wis entek iki. Bisa enek, bisa enek. Sik mboten apa-apa Tasik, sik. Pak. Namine sinten Mbak Kong? Wis bar lho iki. Sakimen buku. Satimen bungkus. Aja. Khusus Mbah Kong hadiah teko aku langsung. Ya. Takon Bedhek bakul ora dibedheki sik iki. Jadi Dibedheki sik to, Mas. Bakung madhep mriko riyin. Madhep mriko. Aku mriko. Bagong, mriki Bagong. Bagong, bareng asma sinten? Sakimen. Satimen bungkus. Nggih damel mik. Sakimen. Satimin, Pidalem sang pundi? Buku. Bungkok mriki. Oh, Sehari-hari. tahu krungku satimen bungkus. Iki hadiah ki ya, Mbak, door prize. niki door hadiahnya prize. kotak misteri, Mbak. Mbak sinten mau? Sakimen buku. Rada cedhek, rada. Mane sedih lho Sakimen Mas. buku. Oke, nadane Mas, nada Mas. Ya, nyanyi, Mbah. Khusus Mbak Satimin. Kudu nganggo lagu. Saged nyanyi, Mbah. Saged nyanyi, Mbah. Ngeten, Mbah, didamel. Saged nyanyi mboten? Mboten. Oh, nek mboten nggih mboten asal hadiah, Mbah. Ketangan ayo. Balonku ada 5. Yo. Rupa. Mas, gak usah gak usah ayo Pak. Joget lho, Le. Ora, wis. Hijab kuning lelaki jarene, Le. Ora usah nganggo musik. Gak usah musik. Enggak, Mbak. Ayo, Ayo, sebentar Pak. Asyhadu alla wa asyhadu anna hijau kuning gelap meletus balon hijau. Cil, sing pujian ning langgar sebelah sapa to? pujian. Mas aku kok pujian bae. Saya selalu Yuk, matur nuwun Bagong, matur Matur nuwun. suwun Mbak Satimin. Sehat-sehat selalu. Mas Arya, maju satu lagi Mas. Satu lagi lah. Ojo loro, ojo sitok lah, loro. Mulai sak lagu sepisane kene. Mulai aku mampir ke omahmu tak buang omahmu. Loro, kudu loro. Siap. Siap. Yuk kene Mbak Sindennya sini Yuk, semua. all artisnya Sini Guyon cantiknya Maton Guyon untuk Maton. naik Ngadeg kok wae. bergabung dengan Mas Arya. Galih. Galih juga. Bersama. Sini. Balonku ada 5. Lah kok kelamin barang ngono barang. aja kaya ngono besok sampeyan lek wis tuwa ya ngono kuwi. Ora mungkin. Enek kelabu iso kelamin. Baik lho. Kelabu iso kelamin. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, pada malam hari ini usai sudah perjumpaan kita bersama Guyon Maton Cak Percil CS. Apabila ada kurang lebihnya, kami serombongan dari Guyon Maton minta maaf yang sebesar-besarnya. Intinya Surutun Mustaqim.